tak tampa ngelingake jamane semono nalika biyen-biyene tresno aku nganti sak lawase apa kowe ra kelingan janji pengin urip bebarengan bandina ya mong tak rasa apa pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra ketun mong rekoso urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rejeki ana sing maringi galang kalung dadi saksi muga sliramu ra bakal nyidrani wiwit donya nganti akhir wong ayu sing tak pikir-pikir sing tak tampa ngelingake jamane semono nalika biyen-biyene tresno aku nganti sak lawase opo kowe ra kelingan janji pengen urip bebarengan nalika biyen-biyene tresno aku nganti sak lawase opo sliramu ra ketun mong rekoso urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rejeki ana sing maringi galang kalung dadi saksi muga sliramu ra bakal nidani wiwit donya nganti akhir duh wong ayu sing tak pikir-pikir rukun Islam iku limo cacahe mulayo padha di
siji dolor maca sahadat Gustiku siji nabiku Muhammad sing nomor loro dolor nglakoni salat limang waktu aja nganti sing nomor telu dolor awe jakat marang bangsamu sing nyandang mehalara sing nomor papat dolor nglakoni poso no ulan Ramadan suwene 30 dina sing nomor 5 dolor nek munggah haji nok Mekah Madinah tanah sing suci para sederek para sedaya nek jaler estri enom lan tuwa mumpung cek urip no alam donya limang waktu yang lakonono sebab besok arep ana timbalane kang maha kuwasa nek wis timbalan gak kena wakilan uga ora kena balik nang donya dicucukno nek omahku nek tanpa bantal tanpa keloso tumpakane kereta Jawa rodane papat berupa manungsa tangga-tangga nek padha nyawang padha nangis kaya wong nembang diuruki diambyang-ambyang terus diuruki disiram kembang mula nek dadi anak kudu manut wong tuwa sebab wong tuwa pepundhen kita aku cek cilik di sekolahno bareng aku wis gedhe terus disunatno sakwise aku disunatno aku dadi rondo Joko nek seneng aku dolen nang liya desa nek seneng aku ngenal arek rondo-rondo wong tuaku tobat sampe nyebut la ilaha illallah yuk
pisan. Bantu tripo. Iki diapakno. Oh. Nampani bayaran. Nyambut gawe gak soro kayane wis mesti. Trimo tangan diolak-walik ngeten tak tong ngenteni 400.000. Gak ngetokno keringet belas. Mulane dulur nuwun sewu. Nyambut gawe ditumplek belek niki mboten kaya ndagel kaya kula. Mboten kaya kula ludruk ngeten niki. Lho. Mulane be dulur-dulur kene kepengin ludruk sampean ludruk mboten garahi dosa. Ludruk nggih mboten garahi haram kok. Ludruk niku penak. Ngeten iki tok trimo tangan diwala-walik tak tong ngenteni 400 ku nek sewengi. Lah nek rong bengi 800. Telung bengi 1.200.000 genep saulan wis pira tuku suwal situke gak iso. Lho, temenan. Mulane dulur nuwun sewu nyambut gawe ditumplek belek niku mboten kaya ngludruk temenan. Ngene wis ketok rene 400 ya. Ngene ate gak nyang. Lho. Ayo gendang dongak. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia telah jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, cinta meluap dada soalku katut. Satu-satu aku sayang ibu, dua-dua aku sayang ayah, tiga-tiga sayang adik kakak, 1, 2, 3 sayang semuanya. Satu-satu ibuku buka baju, dua-dua bapak buka celana, tiga-tiga masuk kamar semua. 1, 2, 3 terus jadilah saya. Cekap semanten sairan kula sae mboten borong kersa. Alhamdulillah. Satu bila. Oh, gedene salodruk. Gak gelem minggir ana wong mlaku. Masune yo ketok li wong liwat wong dalan sak menit jembare. Wis tak bel barang gak minggir aku. Sing ngebel sapa? Lah iku mang potonganmu koyo draun. Lho, potonganmu dhewe kok genuk bocor ngono kok iso. Aku mang mula petokamu jember lho. Tak simpang-simpang lho, cek petuk ae. Oh, pancen berarti jodoh nek ngono. Oh iya paling. Ayo nang kawinan ae wis. Ora jotos kapo kon padha lanunge ya. Lanange ditotol, Mas. Malah tak jotos kapok. Kon kate nandi nyerutu ae. Sepurane gak iso metu ikon aku. Lho kate nandi? Apa yang ngerubah nasib aku? Nasib kok rubah pen jotos bojone kon? Lho, merubah keadaan. Oh, lah keadaan wis kaya ngene ate to rubah piye sih? Keadaanku dhewe. Oh. Aku mlengker lho Surabaya. Terus mlengker lho kampungku. Nah, ape hijrah aku. Hijrah nang ibu kota. Nang gone Jakarta. Jakarta. Oh, lambemu ngomong Jakarta wis ra cocok ngono. Lho iya Jakarta. Jakarta. Jawa kata Jakarta. Potonganmu. Kok niki lho nang Jakarta ku lho lapo bondomu apa?
Sesuai kemampuanku aku sembarang iso kok. Alah aku sik tali. Nek wong potongane koyo Memet ngene iki. Wonge ganteng, penampilan oleh, masih lunga nang Jakarta dipercaya karo wong. Masalah wong kon koyo galone. Wong potongan koyo galon ngene kok. Potonganmu lah terus nek kon lunga nang Jakarta lu wong lu girap-girap. Lho, raiku tak cet. Lah maksud kon ku nang Jakarta lu kate lapo sih aku takok. Lho ya golek penggawean rek ngroban nasib mengapa? Kok sik ta? Kon nek kate lunga nang Jakarta li, apa? Tak omongi ya li, ya met, lemet, sampai cemet. Nek lunga nang Jakarta, bondomu kudu sing kandel. Kandel. Apa ae bondomu kandel? Lambene sumur. Maksudku bondo kandel iku tekadmu wis temen ta? Tekadku wis bulat. Nek kon kepelu nang Jakarta li, nomor 1. Nomor 1. Napasmu kudu lanjung. Oh, napasku kuat. Aku biasa melayu. Biasa lari pagi. Mripatmu kudu tengen. Awas delok cewek sik jelas. Kuping kudu tengen diceluk sik krungu. Temen takon lho prasama kremek ngono ta. Sik kon umpama nek nang Jakarta ya umpama kon nek napasmu landung melayu kira-kira 2 kilo ngono ya apa biasa aku 5 kilo biasa mau bengi lapangan kene biasa kuat ya kuat. Nek umpama melayu 5 kilo biasa kuat. Melayu 20 kilo bongko. Berarti kon gak kuat ngono ku. Melayu 20 kilo kene Surabaya penjul perak. Ngawur ae. Tapi mripatmu awas ya. Lho jelas lho, dari dokter montoku sik normal. Temen ta? Lho normal. Nek kon awas tak badheki ngendang-ngendang ya kena. Iki pira sih? 1. Oh iya berarti awas. Mas iki. Alah masih ada loro. Yo ngono loro gak ketok ngono li. Gak ketok ngene iki pira iki? Alah 3. Lah nek iki 4. Oh, berarti wis gak ketok, wis dumuh kon wisan. Saya hitungan sih. Jiro lupat. Iki ngono 5. 4. 5. Situ endi? Lah sing dodok iki gak mbok hitung. Lho, enek sing dodok. Oh, nganggo sing dodok. Ya iya. Oh, ya kon sing domo. Lah lha apa? Ku ya gak 5. Piro? 6. 1, 2, 3, 4, 5 ambek sing dodok lah kok 6. Lah cagake iki. Gak mbok hitung cagake ku apa? Lah nek ngono ya ora 6. Piro? Ya 7. Kok 7? Lah ya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Terus 7 iki apa iku? Wite. Oh, 7 ya. Iya. 9 iku. Lah kok 9? Hitungan 1, 2, 3, 4, 5, 6. cagak. Nah, itu. Iki apa iki mang? Ya iki 7 iki. Iki apa? 8. Apa iku? Iki wit. Ya. Lah sing loro wae kok 9. Endi sih? Lah wae gak mbok hitung. Wae ku lho sing ndi? Gak ngono wae ku lho sing ndi? Lah kok lha apa mbrakrak nang ngene wit-wit barang oyot-oyot iku. Ah sing blakrak ya kon. Lah kok tuh ana sing ndodok mbok hitung iki. Mripatmu wis awas. Awas. Saiki kupingmu, Kuping tengen. tengen temen ta? Tengen. Ngono tuh gak krungu. Lah wong arek kene. Tes ya. Tes. Woi, sapa jenengmu woi? Oh, terus malu. Kamu lho jenengmu ya? Ora ngomong apa? Gak ngono lah kok be gak tengen ngono lho. Ngomong kalem ae krungu tagak. Oh ngono ta. Jenengmu sapa? Alex Supali. Omahmu ndi? Gondang. Kon wis rabi? Wis. Anakmu pira? 11. Kon wis rabi temen? Wis. Sumpah? Sumpah. Wis sunat? Durung. Kowe rabi ki wis sunat. Iya. Jenengmu sapa? Supali. Omahmu ndi? Gondang. Kon wis rabi? Wis. Anakmu pira? 2. Lah wis gak bacane? Sing Ya. Wong ngono kok jere kupingmu tengen kuping berarti dublek kon niku. Saya tak balenono ta sing Wong kuping aku sing genah lho. Lah iya ku wis genali. Jenengmu sapa? Supali. Omahmu ndi? Gondang. Kon wis rabi? Wis. Anakmu pira? 2. Lah kenapa tak kabaran? Lah apa nih? Ya. Wong ngono kok krungu berarti kon iki dublek kon niku. Seje karo Memet, kupinge tengen. Apa to? Kon yo tengen ngono iku. Lah ya setengen sak sembarang kalire aku. Met. Apa? Jenengmu sapa? Ya si Kumang. Mosok ana wong jenenge siku mau. Lah ya si Kumang li kok. Memet. Lapo? Jenengmu sapa? Lah ya iku Mang. Wis diteluk bolak-balik. Jenengmu ya iku mau. Wah, kon kata juwotos kapok kon kok. Met. Lapo? Jenengmu sapa? Ya iku Mang.
Lah sapa? Masyaallah, Cupali. Ih, aku kon go. Tak bacok iki. Kok wis bulu jeneng diceluk bolak-balik wis takok ae. Tengen temen? Tengen. Jenengmu? Memet. Omahmu ndi? Kabuh Jombang. Durung le mari ki le. Wis rabi? Wis. Duwe anak pira? 3. Ana. Sing situk kerja nduk Gresik. Sing situk sekolah SMP. Sing situk sekolah SD kelas 5. Suk 3 kate tak sunatno. Terus sing situk iki maneh ya jange sekolah maneh nang lanjutan. Bah anakmu bongko aku gak takon. Bah anakmu kejungkel aku ya gak takon. Sapa sing takon anakmu? Alah, ambekan mong kemerungan wong anakku sekolah, sing itu lanjutan, anakmu kedelungup aku gak takon. Tapi kupingku lak tengen, seje karo kupingmu. Wong kupingmu ketok sisian lho. Yo gak kuping kok sisian. Karuane sisian. Ayo, kok sisian ya apa sih? Sapi. Yo sapi. Wedhus. Oh wedhus. Lho wedhus e. Sing situk sapi, situk wedhus. Padha ae Mas awakmu. Ora iso. Wedhus. Karo wedhus e seje karo kupingmu. Ya kupingmu iku sing sisian. Lah lha apa? Kupingmu ndi? Iki. Iku kuping sapa? Iki kupingku. Goblok iki lho kupingku. Lho. Ngono kok entos. Kok setelemu takok piye? Kupingmu ndi? Iki lah kupingku. Kuping sapa iku? Kupingku. Keliru, kupingku iki lho kupingku. Wow. Kuping sapa iki? Kupingmu. Oh, kupingmu iki. Sing kupingmu. Lho, kupingmu iku. Lah kupingku iki. Kupingmu ndi? Iki. Iku kuping sapa? Kupingku. Keliru, kupingku iki. Lah iya li. Kuping sapa? Ya kupingmu. Kupingmu iki lho kupingmu. Iki kupingku. Boleh tak ngomong karo kon. Lah ngomong mbek sapa? Ya ngomong karo aku apa nang Jakarta aja ngrusuhi. Kosek ta. Kon nang Jakarta iki lho rumangsamu ku lho. Kok mbok cengkiring pasamu kucing aku mbok ngono iki. Apa nang Jakarta selak kesusu. Iya ya tapi yo ngenteni karo kancamu tinggalan pesawat goblok. Pesawat mbela. Lho, pesawat telepon. Kate nanti kon kosek takon iki lho tak sakno. Aku wis niat tekad nang Jakarta. Lho, tekad to tapi dengan caratan nek kon nang Jakarta ku lho, nok Jakarta iku montor akeh seje karo nduk kene li. Supali. Lho, Jakarta rame. Jakarta ku rame montor akeh. Yo kat biyen Jakarta ku rame sepi ku kuburan. Wis Yo, seru. yo iya li, tapi kon iki lho nang Jakarta ku kon iso nyabrang ta, Ya ampun, wong panganan nyabrang lho anakku sing sakmene lho iso nyabrang. Iya lah iku nek nduk daerah nggonmu kene iki kendaraan gak patake kontrol Jakarta ngene Jakarta ku. Montor ki trimo ewon-ewonan. Ya padha ae nyabrang kok kandhane nyabrang teko nyabrang. Saumpama nek kon temen nang Jakarta jebret ya. Kon kate nyabrang umpama aku dadi montor. Entos akon. Aku nyabrang. Iya, terus aku dadi montor umpamane. Ya dadi montor tak nyabrang aku. Iya, ayo, umpama aku montore ngene. Nyabrang tak eros. Kon niku montor tak gendakanku. Lho, oh ngene kon wis gak entos kok kate nyabrang lho. Kon ketumen ah. Wong montor ngentut sing nyabrang rene mbok tutno ngene iki. Kon kebimbangan aku ta. Lah apa kebimbang kon anjene motor iki ya ngono. Gak nyabrang. Lho gak nyabrang kon kate. Wong aku sangu. Sangu apa kon? Numpak len. Lho, numpak tapi umpama kon nek numpak len kate jujuk endi kon katene? Lho ya diwaca. Diwaca piye? Ya nang ndi jurusan ndi lak dicegat mobil nyegat e. Nyegat e. Nyegat. Ya wis saiki umpama aku gak dadi lene. Dadi motor len umpama dadi bis ngene lho. Ya tak cegat. Cegaten apa nyegat ngono gak iso. Cekuwek-kuwek. Montore iku lho tak unekne dhisik. Lho kok cekuwek-kuwek. Lho sagelemku sik motor-motorku dhewe. Cekuwek-kuwek. Wow. Iku gak motor iku. Lha apa? Wong wetenge loro. Lho iki ngono motor. Wong kok motor aku wow. Cekuwek-kuwek. Ya weh motor. Motor ya. Ceng. Mireh, tak unekne motorku. Men ya. Cekuwek. Wow. Sik. Wow. Iku duduk motor. Apa? Wong katuken.
Kok sik kali. Lunine motorku dhewe-dhewe. Enek sung duk. Ha, ono sing wew. Ngelene reso iki ketara. Yo, ayo. Tekong. Kok kaya mulu-mulu Saking bantere rime. Nah ya Pak, Mau kemana? ke Bojonegoro Pak. Wah, ini bukan ke Bojonegoro, Dek. Mana Pak? Mau ke Malang. Oh keliru Pak, terus Pak. Sap. Malang Pak. Oh, bukan ke Malang, Dek. Mana Pak? Mau ke Tuban. Oh Tuban. Iya. Stop. Tuban Pak. Loh, bukan ke Tuban. Mana Pak? Mau ke Gresik. Oh Gresik ya terus. Pak. Stop. Stop. Mau kemana? Wes pokoknya bos saya itu nih. Loh, berarti meloi. Melo iki. Dek, Kemana Pak ini Pak? ini saya mau ke Jurusan. jurusan ke Jogja ini. Jurusan Jogja. Iya. Oh saya mau Mojokerto aja Pak. Oh, Mojokerto, ya. Dek, Iya Pak. sudah Mojokerto Dek ini, Dek. Ah Jombang aja Pak sekalian Pak. Oh, Jombang. Dek, Iya Pak. ini sudah Jombang, Dek. Oh Jombang. Iya. Sekalian nganjuk Pak. Nganjuk. Dek. Dek. Dek, ini sudah nganjuk, Dek. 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 Oh Ini sudah nganjuk. iya Pak. Ponorogo ya Pak Usen Pak. Ponorogo? Iya Pak. Iya. Dek, Ponorogo Dek ini, Dek. Ya melok kan garasi ya Pak Usen. Tak gowak kono. Potonganmu kone nak sing gadol ae. Aku ambek kamu sampe potonganmu. Lho carane bet lak iso aku. Gak entos berarti kon